Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi ini ceritanya aku telepon tadi pun diadam buh kon go awat wedok gorok timbu arep opo Jak blandong. jam blandong kata iki blandong masa mat jaman biyen pengen blandong. Iki aku kon go pecok karo gorok masa blandong awake dhewe kan. Blandong wae. Duwe anu paling kan malah adik bareng blandong belum. Tapi ora apa-apa, nek pengalaman kok. duwe sabun semenit raup jan gumun aku. Ben putih ya. Tadi Jadi ki panggilan biasa bos. Kon go pecok ana opo. apa cok ora dungkal. Pojokan. Ya sentak ta kambiuremu. Saya apa ta? Biure kok. Semenit rap, dia langsung bisa kinclong. Ya. Terus. Hah? Pecok lu ene 7 tahun dulu ki museum ki, tapi cek pedes ketok. Malah ra Kayu dungkal. ketejas bae nek blandong engko. Dah jan dadi usuk-usuk sedelo. Aku nek gardas gua padi lho. Nanti usuk-usuk sedelo. Iki ketok-ketok ben bundas ngono lho nek blandong. Lah sak. Sak wis sak. Ngguri kok. Tapi goro lho kabeh nek goro. Goroe padha itu. Pecok ta be ya, pecok. Lah apa ta cangkem yo, cangkem boyo malah. Marianto. Bapake melok ta? Gak, dia lagi nunggu motor loro. Nggo motor loro. Tapi awake dhewe dicegah ning warung. Tapi yo minggu paling sisi saya kondo kayu to lho. Awan-awan blandong. Jalur kopi serupa pernah ditawar. Kopi apa to kopi? Coket primbot. Bimbo ndang nekat aku. Aja aku yo. Apik wi. Saku apik kabeh kan. Iya nih iki buat aku nek blandong. Goroke gak neng. Gak. Blandong ngene iki. Ketek lek tawa wis lek. Nek tau kan hasil ga. Ini wae kanggo nukang. Heeh. Pak duwe lajeng marane metan. Dikek ngene nange kono. Lali nerane tinggal bapak. Ki wae ngenteni ning warung. Lah iki cepet ngono. Ya ki wis perjalanan. Dan jika lawan yang TV yang tunduran dia siapa? Murah. Tapi ki kita iki gawe kanggo pecok karo ki bos. Karo buah badhe kono apa, tapi sintane ning kono gak ka. Ayo to. Yendang. Dilanjut ning kono ae. Ngono bos video tak lanjut kalau kasih bos. Nah, oke bos. Jadi kita sudah nyampe. Lebih toh. Lah bos kabel. Cinta ini nyepelek ngomong terus. Karena sak jam bungkus. Ngenteni dikawe adol jagung. Ngenteni aku apa neh. Ah, Aku iya mau toh. ngenteni kowe uga skok lho. Alasan. Terus sendiri kita kenano. Aku ngenteni jek. Petik Wes tak telepon opo ya? Anu Jok iki. Kliwon tak telepon opo ya? Oke kene lagi mleko kidul. Lagi mleko gitu jadi kan sini ninggang ngenteni lho. Kliwon kidul lho, Kak. Oh. Tegane piro sing 1 terus 90. Yo, apa to bos iki kok? Oh, wong wis dinteni awet meng. Lho es lho kan entek tem recek ya apa to. Lah ase wong liwat bumbu. Kok akeh lek ikeh gak percaya. Malah turu. Senene tak esek ngolak soalé. Enteni malah kono mapan. Tak nggo barang ndi to? Lha apa to? Peco. Grejine enek, Bos. Arit. Arit. Juga kanggo. Lha betok dadok wis gak apa. Alah dadi bacoki ngono disambat tipis-tipis. Jan pawon. Ora enek nyaritan lho eneke. Kok iso. Enek panggung. Yo ya apa nang becok. Jadi kan nggo becoke. Heeh. Becok malah jos. Apa karti wareng blandong, Ndre? Blandong gak jaman saiki. Kon mebel iki. Gak jaman, Bos. Itu no. Akhirnya biar apa? Piye ki? Tapi ta ya. Aduh.
Dadi SK. Lu dari glet. Aduh. Aduh iki ngono nang Perjalanan 2 jam kok. perjalanan 2 jam. Telu motor sapa? Ya kabeh telu to, Ging. Lah kabeh telu motor loro. Kabeh telu ya. Heeh. Gak apa-apa nek motor wong ngeranane wis ora sabar. Lah Lah, ora rasa. Rosa-rosa. Ora rosa. Papat alalah. Pokoknya nyetir ya, tapi aja geblak noneh. Iki ndas tuwek. Kayu ya. Ndas tuwek. Lepot to ning ngono iki. Apa ini bisikan. Ih. Sikil aman. Aman toh. Kok sikil besi. Sikil besi. Besi. Sikil Ada bensin deh. sikil satu saite baterai di Sony. Matamu. Iki kok dinteni mongi suwi men to. Suwi ki aku ki Suwi lho nek kene iki. alah omong apa ora. Oke kilo jemenakno kilo ki saka kuwi kempukan. Tak nambahi oli. Kamu apa? Kempukan. Gak apa-apa empuk malah gak kerasan geruntalan. Nah. Jane kamu lek. Jane jalan setir jan. Lah lah setir megah, setir mau elek, setir kok setir pit kae kok. Iya. Terus setir wi. Ngerti ya, Bos? Blengku kaya pit ka lho. Mustang. Kaya Mustang, pit onto ka lho mbiyen. Aduh namu. Ya kaya teh diduk ka lho. Aku ndelok teh diduk ki padha plek pas. Kone Pak Dik kuwi. Kamu piye, Mat? Setir Mat. Iki Mas ya padha orang aku kuwi. Terku malah jos. Ngebos aku. Pas karo anak. Iya aku. Semuanya Tukang rodok ngidul. ndangak sadik ngene. Dadi ndangak. Nek gak ndangak, Apa kok ndangak kok nguceki ngisor? setir to. Gak jondelnya. Ayo. Ki nek telon ki kok mampu ora montore? Mampu ora, Mat? Kowe Mat yang nganter Mat. Mat telon. Kata kok nggon engko. Ini apa? Aja. Emat. Heeh. Salah jati teko nang kono to. Engko teko nggon mah watuk to. Ini aku. Cekak-cekan lah. Ini sopir handal ya. Lokasine ada berapa Jon? Edak, ada ebruk singo. Kau ngerti rumah dungdung ya, Bos? Lemah. Rumah dungdung sing gunung di belah dadi loro. Nah, di iki dung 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 lho. Lemah iki. Dia kok kendang ae to. Heeh, lemah nek. gua nih. Sekarang saiki ditiki dungdung. Heeh. Tenan ora kan kena. Aku ngero iki. Mulane ebruk singo. Mulane ebruk singo kan enak to. Gunung kok gunung tapi tengah-tengah iki dalan. Rel-rel biyen. Lari ya. Heeh. Ayo. Sebelah wis sawahku tuh nek wit ringin kok ning gununge. Ringin ndak ringin apa? Spreh. Spreh. Nah, Heeh, spreh. Iki kulone sih. karena daerah ini tak gegem to no. Walah. No. Nah iki no iki. Padha nang Tanah semas. Heeh. Eta nasem enek Kalene kalene. nggon-nggonem. Ngene lho. Burine pas nggonem. Aku tau lek celeng lepit ning kono karo nasib. Kirek telu dijebol teng kabeh tak limgen celeng kok kono to. Iya. Weteng jebol. Itu carang pincang ra kena nek ngono ya. Kita biyen tak unduh ya. Kuwi kan biyen ya dalan to. Kuwi disusruk jaman biyen. Gunung dibelah, gunung dibelah. Heeh. Itu kuwi. Gunung kok dibelah. Kuwi biyen sing tebang aku kuwi, nyopir motor Mercy biyen ning pulone kuwi. KS lah. KS. Tebang basah kayu jegrik-jegrik di tebangi ngene lagi mbahon dibuka. Tapi nyapa gak metu lor, kok langsung metu sing diarani dudung iki. Apa nih sing metu? Dalane. Lah kan enak sing tembus anu Pak. Yo yo enek to enek ngombene kuwi, belik kuwi. Lah yo kuwi blik-blik kuwi. Belik ndine. Ya pas blik kuwi dalane. Oh ya, iki dolen dalan yo. Dalan dari Mlebu Ngidul. Nak kuwi mbiyen selip kok kuwi. Selip. Sing lemah dianui. Selip jalan cilik ta? Ya. Selip jam kan dalan cilik selip. No. Bos. Tapi petok siap ya. Beta siap. Siap. Jadi iki ana informan ki bos. Tawon. Tawon. Informan. Pak Ledi kaneh ning ngapus ora. Lho, ora genah. Lho. Wis genah kuwi Marianto kuwi moto sampai abuh kabeh ngerti jalan kakek tak biong rantai.
Tapi wis petane wis cekel lho iki wis digono kowe. Wes, engko tekan menit kok kono kon telepon video call. Jadi kan melu kan motor loro gak iso kegenduan. Aja kan mangatkan bojone. Si wong. Masih biong neh Anake tok wis. Kita tak kira ngabol 5 dino iki rumah. Pak ini juga. Heeh. Mana Sing kamu? mantep ini mantep irenge ini Sik. ceklekane ya lho. Iya ketok. Tangan rene geger. Moto iki jere pas ade ilang-ilang iki. Hei, apuh kabeh iki. Berarti carane kuwi nyerah. Nyerah rawani. Wani sing turun tangan Mas Nur. Wah, loh. Ya, wah. Iki jere wong telu iki gulung kabeh ning kono iki. Biong tahun rantai iki. Jangan sing gulung ora nek wani. Alek, Siran, karo Marianto. Lari. Lari. Syukur lho. Tawane bahaya bos. Ki mat kok dedak. Mulai kembung. Sana melayu moi alam dhewe. Wet. Hingga saat diperiksa Eling-eling jam 3 lho. Bintang arep lho. Ayo, Pak. Sak jam-jam Mas. Itu. Apa jadi ngono iki kayak aku oleh informan dari Bapak Marianto didoi tawon bos. Tawon ki mau nyerah kan unduh Pak Dik. Dia butuh iku anake Kalau anak gak iso anak ben melok yungi. madu. Ya ora. Oh. Apa-apa ya ora. Kayune tunggake. Oh tunggal. Celane lho ben buruk-buruk. Mana bos dadi ki kok anak tolowi madu yung melu Mas Nur Ini bukti ya. ini coba Bukti nyata. ternyata. Celane lho ben iku anu. Ya iya. Fatal. Oke bos jadi ngono. Kayak ngono tekan kono sik. Engko tawon minggu enek tenan pora, tapi jadi enek wong telu ngomong kabeh. Oke, ngono bos. Konten tak kira pakai sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Tutup asal, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe cilik